korek gambar tali larene lali nih ya alon-alon maita yeah alon-alon mana ya wakil suarane yo roti oi gende pelampiangan ye pelampiangan kuto sing Banyuwangi yo roti oh nyeram biai ye karya nyeram biai maning oh pelampiangan Banyuwangi nyoroti aja takon seneng susah kati sangga tanah pelampiangan Banyuwangi iki suara medali gandrung Banyuwangi Sino Manunggal Jaya monggo Ibu Hendri lale
siaran ucul Ibu Semoga Hendri. dumateng yuga kula Abah Hendra kalian Umi. Nggih, monggo Umi Abah. Rina monggo nyawer Umi Gunging Abah. panuwun nggih, monggo katuran. Nggih. Ya. Mumpung rawuh bengi iki ya Bu Hendri. Nggih. Nok-noke sing ayu-ayu sing semok-semok mon tak dipeseng ngamuk. Iya, tadi peseng ngamuk Bu Hendri. Ya. Iki lho, iki ana tamu teko Surabaya barang. Nggih. Yo kete sing semangat. Menawa mama marine kate nyawer ya Maya. Nggih, monggo katuran. Sing gadahi kutha Bajul Surabaya. Padha ae, padha jeragan reoke. Nggih. Nyuwun gendeng napa to, Nak? Sing paling penak Ibu Hendri barang lagu iki. Ki ana Gerajakan Banyuwangi, Mas. Gerajakan Banyuwangi dados. Yeay! Lale. Lale. Gerajakan Banyuwangi. Ye Gerajakan Banyuwangi Rote. Laila bengi. Sing tau sepi. Yeay! Lanang wadon kanekane. Oh. Besar saking Simo Manunggal wonten Abah Hendra kalian Umi, monggo Umi. Sing saking kita Bajul Surabaya. Monggo katuran. Sampai kepal sampai nyengkuyung nggih, ajate saking Simo Manunggal Jaya ulang tahun yang kaping 27 dalu menika. Gunging panuwun. Gunging panuwun. Hey, hey. Bisik-bisik semalam mati janji ore Gunging panuwun. Sing saking kita Bajul Surabaya. Gunging panuwun Ibu. Oh. Hey. Nggih. Oh. Tarik gue Dri. Terima kasih. Oh, alah Bretri. Das pundi? Abai dereng medal nih Bu.
Abahe kaya rada ngantuk kepayahan mari teko Bali, mari teko Malang. Mari ku mau nggih. Kandurunge dereng ya, Bang. Mari nyompeng kok nyompeng tok ae. Lah iya kesel bae. Ayo sound system nyuwun gendeng napa sayangku? Nggih, Vertigo audio. Iki lho. Oh, Mak Kualon sing Ayo kenes-kenes. no andalane Bu Hendri Mak Kualon no iki lho jalukane Vertigo, mandar aja ngelu ndase ya. Nggih. Heeh. Sing Matur malas-malas nuwun karo Bu mamae Hendri. sing teko Surabaya karo papa. Ado-ado rek mbelani mrene rek. Yo apa? Abot sanggane, Bu. Prei, aku tuan rumah ndak nyumping aku saiki. Aku saiki dadi artis. Prei wis Bu Hendri nak nyumping-nyumpingan. nyanyi apa nyumping? Payah kuwisan rek, aja Kesel. nyumping tok ae. Aku bagian iki Lah, iya. konsumsi. Oh tak tapuki kan kau. Bu, Ayo gandrunge. langsung ditarik Mak Kualon. Iya. Abot-abote karo Bapak Ganda sekalian Ibu Ita. Sekalian Ibu Rina kalian Abah Hendra. Asik. Yen ditarik mak alon-alon Ibu Hendri singo manunggal jaya. Aduh, nasib iso iki.
pun mak kualon ingkang minangani geding pamungkas kagem medali Gandrung Banyuwangi wis entuk sangu kabeh ya nok diterima ya nok ya gedhe titik sangune ya gawene dhewe bengi iki aja ngersula ya sumben Senen pindah ning kandang tepus tak golekno maneh aja kuwatir nggo omplong dewi-dewi mubeng jero terop ya nggih ayo nok atraksine sik ana di Buri ya nok nyambut gawe ketenan bengi iki Gandrunge pamit kondur alon-alon Kangsul yo hey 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 iya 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 pamit kondur alon-alon oh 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 iya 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 oh hey oh hey oh pribadi atas putra penerus atas nama Mas Ganda pribadi nyuwun gunging pangapunten ingkang sagung-agungipun mbok pilih wonten kelepatan dalu punika nggih sampai berjumpa kembali di lain waktu dan kesempatan dari kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sekali jaya Singo Manunggal tetap jaya nuwun ayo pamit kondur alon-alon nih wo iya